aja ngawuh gawar ngawur. Ina to Mandruh Prabu Baladewa. Wah, kowe sing mimba rupa, kowe sing mimba rupa. Wah, naku kowe sapa? Aku Bagong anu ngomong. Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe gredhen kala modar tening aku, Pak. Wah! Piye, Kong? Ayo wis Semar modar iki. Us. Pantem modar kok ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Oh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundhung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka James Lima Sada diboyong sinuwun Darawati. Heeh. Berarti kan ora iso rawuh nang Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae terus kowe sang ora. Sangu. Dikumpulke ayo tuku petri. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak. Ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen dhe cita-citae, Truk. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madeg pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa iki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ya ora gleleng. Nek loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngopo-ngopo sediap siap. Takon joget we manut kok. Bolah apa-apa karo duit ya, Truk. Ha iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ha iya wis ben nengke wae ora. Iki awak dhewe ndang bali neng Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, pustaka James Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kowe ra panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, pustaka James Lima Sada ilang terus. Mantane terus pendono. Terus anu wonggon komputer mak. Kuwi opo? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit titit. Ini nak mati terus disetrum dadane jeduk jeduk nyawane arep metu mlebu meneh urip sedih lho mati meneh wah ngeri ya Truk mulo wong iki tumindak sing apik bapak iki tumindake apik kok lara ayo monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan terus mesti kepenak mesem le sedo nek wong tumindake apik. Aku bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iki rung wancine tekan ning pati. Wah, oh, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ora seneng nek gara-gara putra-putra Pandhawa utawa sinuwun Mandrus Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa mati wis pasrah sing gawe rep ya mangkat bae Truk putus kalah dhisik karo Linmas kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi Truk ha iya wah cilaka iki Gong wah wis Ndoronto Sena. Heeh. Oh. Nun sewu le mlajar banter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Dok. Kowe nang Ngamarta.
gawe kisru nyotam panono dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar ora satok titah to ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndara kowe sing nemtokke lakon kok piye urung karuan kok ya weh ndara antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho pun sampun ten Den sampean rawuh mriki dinuta Sirul Mandura ora dinuta Kang Rama ora mutar ora ning diutus Prabu Punta Dewa kon hukum gantung karo kowe Pedro kono minggatno kono minggatno senengane ngedeg-deg iki ora wedi rewe ayo wedi diutuk mati ora wedi mulo takon sing apik lah terus kersane diutus sinten ora ono sing kongkon udar kowe aku ora ono sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja nyotampan ono Pedro gong cangkem iki sing apik kene iki aduh arep ki tratapan ya ora aku sing nemburi kowe tratapan kok apa meneh kowe Tru Nun kowe tak kandhani nggih kowe disalahke karo bapak salahke karo Siwa Mandura terus doakon karo anak-anake liyane aku anake bapak Undara Karkoco Ndarjo hooo dokon nyekel kowe mudar kowe karo Bagong mudar kowe kula melu to melu waduh wis ngringkel nang sel gong wis ditrimake arep ngopo wis ayo gek nganggo jas nganggo pecis kaya nek kecekel korupsi ya lho gong wis jan ciloko iki wis aku padahal wis kapok wis ora kapok iki tetep kecekel kecekel ngene iki wis Ndarata sira iki rasa dadak glu tangane wis mlebu sak njupuk kecrek mbok minta maaf Tru nyun ngapunten Kang Roko golek iku lho wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaja, Kakang Torjo. Aku iki wong dhewe jati diri arep ora duwe tata krama, ora diunggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top, ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya kaya ngene iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak werku dara liyane. Nggih to? Iya. Ah, terus selanjutnya? Kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lalakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaja, Kakang Torjo. Waduh. Piye, Gong? Ha ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Garwaja Ndara Torjo. Ha terus sampean mrene ngopo? Mbeng ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama. Nanti unggah-ungguh mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malih wonge. Biasaan. Oh, men aku. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Men do bingung, men do kapok. Aku pengen ngapoke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalek. Oh. Mbok kaya apa to kopi? Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Rasa kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya kaya Siwa Baladewa
Bagong li ngomong ya kaya Bopon jadi pati. Oke, oke. Gileleng iki, Ndruk. Gileleng dengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndoronto sing ngendika kaya ngono Petro tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teko. Sopo iki? Madani aku. Dis. Wah, ono Werkudara sijine idak cangkemmu cerot. Wah, ya. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wadahe. Aku wani tanggung jawab, aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae, nggih. Iya, Tri. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lek sedakep? Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku-sluku batak, batok. Wis. Apa Mas. Wis yo tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Heeh. Engko wis rasa omong jeneng wis semedi kok omong. Wis yo ning. Wis tak suwun ning ngersaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjagaku, Truk. Titip rani mang anak hanung pari coto balume mbak lamun mambeng leru mbak ing samudra hangro. Oh mandi pangestining Raden Antasena eling-eling satrio nugal kewarisan sak ciptane dadi sak sediyane ana ical wujuding kula Petro Kantong Bolong Sumawri kula Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Hario Werkudara. Gayeng. Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petro. Lho, apa kowe wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kok kaya ban gembos? Werkudara iki nek arep omong mesti. Wah. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Yeah. Gede ke sithe. Ngono njeblok. Ora. Kok rajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Konto sendok. Wah, tutuk mutar kowe. Anak kula anak konto sira. Wah. Aku aturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan wong. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak D, wih, jagat kok padha jagat pangestu karo. Nggih, ento sira iki. Wah, Pak D mandur aku ngaturke bekti katur. Yo, tak tampa maksude Pak D mu tampa ngono. Lah gegem dadi aku jimat.
adikku di adikku waraku utara ling rem ki wis kula bali kok das ora bolot dewe nggih bolot iku kurang juga tak konangan bolot dewe kekengku Yayi Madaraharjo bidu lho aku karo Raharjo bidu aku karo Raharjo bakul bakso kowe ora kena Sembrono lho kok nek Sembrono konangan iku nek anak-anak tekan kene kakang gojo angkut jur tekan kene ledo ngandani sing apik-apik nggih siap lho Gong oke yo ojo lali aku gampang lali ya lungguh dhuwur ora lungguh ngisor wah kok kedhuwuren Pakde Baladewa rada mundur mantel jenanangan lho werku dorong apa ngidak sikilku iki iso badar iki engko ora. Wis yo. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjodo tekan kene kandhanana utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenana. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe iki edan kowe. Petruk Bagong kuwi abdimu. Aku arep tak cekel ki sing ngakon sapa?" Ngono nek kono muni, "Kowe ora ngawu iki wae." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, si, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ah kita kok kaya gayeng iki. Aku tak sokat doan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Konjur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Batara Jagat Pangestu Kuro Uwar Kudoro Uwar Kudoro apa? Uwar Kudoro apa? Iki kok kaya ora pangling iki anakmu Pringgondani dasar dasar apa? Dasar Baro Nyoto Pergudarane Mumet Gatot iya? Gatot iya anakmu Gatot Koco Tutupono Tutuko kok Tutupono? Tutuko Dungaturakan bekti ku lho kunjowo Gatot Koco tak tombo Pengestri wakmu mandelo tampan lho Lho meninggal jimat Romo Kiai Lho aturakan bekti ku lho kunjo Jauh bagus Gatot Koco Tak tombo Pengestri bapak tampan ono sing ajeg iya negarane gagal kene menapa patuk kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki lho la kok malah kowe takon karo wamu mandra iki piye kula wau paring dawuh kula sepados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong kusik kowe aja ngawu gawar ngawur hm sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki sapa iki kanjeng Prabu Mandura lho kowe iki edan opo piye kowe iki lagi ketemu karo aku bisa iki kok ketemu. Lho kok dadi kowe iki apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petro karo Bagong iki nalane piye coba to. Ih, kula wau paring dawuh pilih Petro kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat puluh edan mencari papat. Iki monggo wonge 5. Iki. Lah kok men dadi papat? Ing paman Sedewa Kesah Adri Prawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kiai Semar tumunten kula dipun jawis pados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke
kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian, Edian, iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora nrimakne lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Alon. Gatot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponakawanku. Kuwi katresnanku. Werku dara iso kaya ngene iki mergo pamudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar. Ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ngajek suarane. Angel. Mbok kowe dadi werku dara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nanyu ana gedhe iki ora mampu karo kepentut-pentut lha aku. Aku wah ngene dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik. Hah? Aja gedhe cilik. Aku ya alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuwara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo menange gedhe sok cilik. Ora edan niku ndoro Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nek aku wangun. Ki sandal oleh kan kene oleh. Wah aku wangun kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Wis semen tro. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati, ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, tro. Grupyoan tro. Kae iki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Kae iki tes larang-larang, bayar larang-larang pendulanan. Heeh ya, ayo. Menek ndoro entul tekan kene ngati-ati lho, Gong. Bekti wong Mandura ya Antarja tak tampa pengestuku tampan ana lho weniga jimat maripit daerah ning kasandursan Rama Kyai kuwi ngaturaken bekti Rama Kyai yo Antarja tak tampa pengestune bapakmu tampan ana lho weniga jimat maripit daerah ning kasandursan kenging menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warne ndi madosi Petruk kalian Bagong. Loh. Loh kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgodani sampun tuwuhi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu ing Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh glibete Petruk karo Bagong. Torto jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to, ngono to. Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya, sadar. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca? Ih, mengkaten. Eh, Dian. Iki mesti ana wong sing madha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yodipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lha kok kaya ngene lakon.
Wis lunga apa? Wis. Wis lunga kok isih wah. Aku iki ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gedhe. Mau gedhe kedem ya iso. Wah. Rasane kok wis dinteni kene iki awak dhewe le arep badar sok kapan. Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndara Antasena. Piye apik saka njeron bumi aku ndelok liwat leng jangkrik. Sawruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan. Dinteni sik. Engko nek wong loro kae bola dewa sing tenan karo Werkudara sing tenan. Tekan kene, ah kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan. Lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa, gretel nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene, Werkudara. Wah, iki menungsane sing padha rupa Werkudara, suduk kuku sapa nyono. Arep airan. Poncanaka. Poncanaka. Iye, ora cilaka. Wong biasane dagelane pon kacamata kok sampun ngono. Eh ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki petuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Pondorino. Iye. Aku randi kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek engko nyuduk, ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Dia disuduk pas nggon dodone bapak penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wes. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwis. Kae piye Werkudara kok le mlaku cak-cik. Kaya Bagong ora. Kok kae do dinteni kene sih. Yo, nggih nggih nggih. Kau malah bingung wah. Bingung piye? Menapa Kanjeng Wah Prabu kula wau pinanggih kalian kula. Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Wah Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Wah Prabu Mandura. Wah Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng petruk kalian Bagong. Kose-kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mripih karo petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndak wong karo wakmu mandra sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Parama Kyai Ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kusik Werkudara iki piye ta iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngaturke mawon. Bloko suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai. Lenggah wonten ing mriku paring dawuh, mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langku-langku mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Be belum. Lah apa ana manungsa sing modho rupa karo Baladewa? Sajae pula blas lanat kuku karepe dhewe. Werkudara, aja menemae. Jare wong daplok, menungso ora tatanan. Wani modho rupa karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo, kowe aja mati tanpa aran.
i. Iya jagat Dewa Batara. Iya jagat Pangestu Ngara, kathahipun Kakang Warkudara. Jlamprong kakangku apa? Loh kok jlamprong? Aduh. Bolo Dewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki kono Bolo Dewa Warkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Bolo Dewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, nang kene wae, nang kene wae. Kecut cangkemku. Setan warpe dhewe Werkudara. Opo? Lah iki kok manusa. Nggoku arepe dhewe, heh, aja ngawuh, gawar ngawur. Iki nata mandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing mimba rupa, kowe sing mimba rupa. Wah, ngaku wis apa? Aku Bagong anu apa? Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe kreden kala modar tening aku, Pak. Wah. Pure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Nggih. Aku wis disikep, Truk. Ngati-ati lho, Gom. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang kita sambil omong kok. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan iki iso suwe. Kadang lu tak go mikir liyane. Bal-balan mau ngopo? Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Aku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lek bali piye? Pole dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nanti le, aja mirang-mirangke bapakmu. Dasmu anak mirang-mirangke wong tuwa sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani aku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka jam Slipa Sada mbok weneki Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggo alasan nyolong pustaka jam Slipa Sada. Sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan makcik sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero.
ya glelenge ra sama-sama. Dadi werku doro pisane sapa-sapa ditendang. Ndo seno. Apa, Pak? Duwe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudu Bagong muni apa, Pak, kok kowe serik atimu? Aku werku doro sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Mak cilik tok tundung ya lara atine wadake ora. Ono seno. Dalem, Pak. Piye kabar ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen wasu. Kowe senengane ora beda to, Gong ora? Kangen ayo. Ya engko tak temokke karo ibu. Nan, ora kowe. Tenan ora mumpeng bae. Oh, iki Pak. Dateke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah nang ngene tenguk karo padha-padha werku turu. Presani karo para kawula isin. Yo ngene, Bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Ora rasa-rasa tekan esuk are ngono kuwi malah entek-entek ora. Wis malik yo. Diwas mempeng. Jan nengke tenan. Wis, saiki Bapak piye? Wah, yo. Yo piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula waktu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo arep sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae, Baladewa wakmu mandura gelut. Pakde. Sabar, Pak Di, sabar. Wah, kuku karpe di manus panik jajanan sungir taning kawano serayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Bolo tiwan suka hitung-hitung tanggalan. Untuk sini ngomong. Sabar, Pak Di, sabar. Ojo duko, ojo nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso rak tenan. Kowe bayi gawe wirange wong tuwa. Kowe sik to ora senesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk tak terkira ana kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja, aja. Agine ora wani ora. Nah, kanjani ngayal. Tapuk sisan kowe. Tapuk kaya lemut. Minggir, minggir. Tak topae, tapo kok ditopak. Kuwale omong. Ora iso kowe iki. Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari Februari Maret April Mei. Yo ganti yo Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono kowe kudu ganti. Eh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep nang Guru Mandura ketemu karo wakmu Erowati. Wah, edan. Alah. Wis sesuwe. Nek ora tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo wakmu Erowati. Ora. Kowe Truk usunane ora. Yo ganti. Wah, jan. Mau kula dadi napa meneh? Dadi Lurah Abimanyu. Rasah. Abimanyu ra melu apa-apa kok. Edian, edian, edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Lho, sik dadi Werkudara masa Bagong. Lah, setan terang kowe iki nyang-nyang wong tuwa. Ming Bagong kok dadi Werkudara. Hanya tane yo iso do rukun karo kowe.
Dulu melaku bareng nyatane bapak ya ora nesu. Bapak wis rumangsa keluputane. Ngene. Bapak nalika semana ngiklasake pustaka jaman Semasada karo nundung Mak Sedewa. Terus men do tekan kene sik. Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Doro. Ku wis togong kowe iki ngopo? Lah linggo ku walek, Doro. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi kuwi ngopo kowe? Sing nang mburiku kudune Werku Doro. Kowe. Pindah. Meso ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik terus. Yo. Bolo dewa kakang. Ya iki werku dolo piye? Kuwi jangan iso meneng ora kuwi. Wis malih dawang sing bolo dewa kakang, bolo dewa aku kakangmu piye? Boten. Ah, ya karang ketonto ya terus. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pak Di, aku tak matur karo Pak Di. Ora perkara piye-piye ning aku apal karo pambeganing Mak Jirik Sedewa. Apal perkara piye? Mak Jirik iki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa utawa piyai sing muda dhewe ya suwane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Jirik Sedewa. Mula ngendikane Mak Jirik Sedewa perkara pustaka jamus iki maksudku kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama lho, upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Mimbanata Ndarawati. Lan saiki wis langkon gawa pustaka jamus iki maksudku. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Jirik Sedewa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Yodipati. Mergo sing nundung Rama Yodipati. Nek perkara pustaka jamus iki maksudku kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Moko sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani Nata Ndarawati gone nyuwun ngampir pustaka jamus iki maksudku. Ya ora. Waduh lah. Lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan aduh plegak plegu kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yai Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Akeh wong sulapan. Tenan lho. Penginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Gunem wong liya nyandang Petro malem gen kula entek-entekan. Apa kok? Heeh. Jam piro le teko? Setengah loro. Aku setengah loro ning gonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene Tro, tak dol. Kowe ditagih semoyo wae kok. Ora tak ngonone tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngangling rembug nang kene iki, Pakde. Berkat lampahing rata tanpan toro. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saingga praja. Dereng ngantos parep sami mbal wacana. Praptaning Nata Ndarawati kadharaken Raden Harya Setyaki kagiyat sangging samya mulat. Yeah.
sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta aning asta iki malah yen ngono bejo kemayangan Kresna apa pancen wis katon padhang kana negara Ndrawati pekasan si Adi wis kundur maneh marang Raja Ngamarta nun sewu kok nabu kula nembe ki mawon sowan wonten negari Ngamarta kusik kowe aja guyon kowe aja guyon kowe mau tak tutke tak dereke sowan marang negara Ngamarta jare negara Ndrawati ketaman pegeblok mula tuh mulai aku dari kesuaning Yayi marang Raja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamu yang jimat lima soto yo aku seksine malah urame ngaku Janaka yo weruh Puntadewa yo maringake pusaka nganti aku tegel nundung karo Sedewa mergo mbelani karo Kresna kakangku ilah dalah jagat Dewa Bathara lah kok ketiban aku anget aku Setyaki wonten timbalan mula neng dalan pun kakang lak tansah nerasanan lawan si Adi si Adi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane katon negara ingkang endah nang kaya ilang kekuwunge iki ana ngopo Setyaki nggih kula kemutan kok Prabu nggih seksinipun Setyaki kula nembe sowan dinten sak mangke menika Werkudara seksine Setyaki aku lagi wae sowan ing negara Ngamarta malah tak sawang Datulaya wis katon sepi tumulipun kakang ngambat Dirgantara niti priksa kanan kiwatane negara Ngamarta lah kok malah kakang Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe istripun badhe nyuwun priksa menika wonten lampahan menapa lah talah tenan ora waduh kok ora merucut ucape Antasena kandhane kok kapora Pak Bowo es korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane waduh sak kira ki nek arep waduh ora waduh iki wis kebacut kok waduh wah Sedewa aku njaluk ngapura iya Dimas, ora dadi ngopo ya iki? Ngopo to, Bu? Suwene meneng wae kok cerewet to. Lah kae njaluk ngapura sapa? Wong Sedewa wae ora ana. Nek ora diwangsuli kok nesu. Gong, Nun, meneng sik. Iki Lembuk Wigati. Siap. Menika ateges negari Ngamarta kedatengan telik Mangindra Jala. Wah, ketekan telik. Ingkang dusta pustaka jamus yang jimat lima sada. Waduh, waduh mongko pun kakang dadi saksi tama. Atur Nyai Prabu Turwati ngunjuk Nyai Prabu Darma Kusuma pekasan Nyai Prabu Darma Kusuma maringake pustaka jamus yang jimat lima sada. Inggih. Werkudara tumuli mentala kelawan Adi Mulanang rak ngono to? Iya. Wis, perkara iki ora sandhatak padha digawe getun. Jereng sing jeneng lelakon kuwi adile mung dilakoni, pacoban kuwi adile mung disandhang. Iya. Mula sesuk menek kuwi sing prayitna ngati-ati. Aja gampang kepilut marang gebyaring busana, aja gampang kepilut marang akeh raja brana picis, aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ingkang sak nyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Yo, aku njaluk ngapura, Dara. Nggih. Janaka Yai Prabu Darmakusuma dikanthi Direkno tindak menyang ndi? Sowan ning Karang Kadempel, Petro dalem. Bapakmu piye? Lho, sampeyan pun prisane bapak loro. Wis. Pun dile, durung. Waduh. Mbeto napa? Ora nggawa apa-apa wis. Wah. Jeruk-jeruk ora masalah. Sing kecut wis. Nggo linu-linu untu ya, Dr. Heeh. Mangane linu uripe. Ha iya. Tolong linu untune. Ha iya. Sowan ana ing Karang Kadempel Werkudara. Yo. Mengko manut karo ngendikane Kyai Semar. Yo. Kang
kabeh diganti ning negara utawa ning Karang Kadempel. Elinga. Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyang lakune nggudel bingung numbuk bentus ora weruh kiblat. Yen tanpa Nata Ndarawati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe. Nang yen tanpa Semar, mergo Semar iki pusaka sing bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa ing cetakan kelawan Semar ingkang lali dadi eling ingkang ben luput tu muni dadi bener ingkang bengkong tu muni dadi jejeg yo kok ora Bu nggih monggo dateng arek Kadempel yo Petro nun sowan bapakmu alhamdulillah Gong sinuwun Ndarawati barang arep ning Karang Kadempel wah wis Semar iki mengetok-etok jan ora ngawur senare mau menggulai sumbangan ya ora iki anak apa ta anak kodok ngajal kan ini monggo sinuwun kok Prabu ya ayo ora kudoro ya tak dereke Antasena melu ya nggih ya Pakde ngestake dawuh Setyaki ayo monggo kula diraken kok Prabu.